الصبح بدا من طلعته والليل دجا من وفرته، فقر السلا فضلا وعلا هذا سبلا بدلالته. الصبح بدا من طلعته. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Amma ba'du. Shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Amma ba'du. Niki ngaji sing gampang-gampang mawon nggih. Pokoke maca tauhid nggih swarga. Biar gak kalah sama kampanye yang lain. Setiap mati masuk surga. Sekene wis kiai matine cek in kana muhsinan. Jadi kadang-kadang murid itu ya rodok kacau, gurune kok in kana muhsinan. Kalau guru saya ini baik. Jadi kalau ngeyakini gurune baik ku keberatan, cek in kana muhsinan. Pasti ada kata wa in kana napa? Musian. Mungkin-mungkin iku mboten murid sing mboten sopan tapi sing tawadhu. Kalau badhe cerita kena apa Sakban darani ruwah. Ruwah itu dari bahasa Arab arwah, terus dijawakan jadi napa? Ruwah. Karena di antara tradisi Indonesia itu ngikut Yaman, di Yaman itu ada haulnya Nabi Sinten Hud, dan itu pada waktu napa? Syaban, sehingga kiai-kiai Jawa kalau kirim doa itu dibarengkan pas napa? Syaban atau napa? Ruwah. Kalau masih inget teng kampung kula riyen kiai ku kesel angger ruwah. Mergo kadang sedina undangan ping pindho ping telu. Ya nak 20.000 mun lumayan lah 60.000. Ya sana kiai RT 20.000 ngoten. Ya kadang 10.000, nak wong lomo ya 50.000. Sampai kiai ku niteni iki lomo iki medhit. Jadi senine dadi kiai ini kadang-kadang nggih wiji wong. Nak kula niku pun kiai tenan, jadi cara berpikir positif. Kula nu seneng ketemu wong medhit di wong lomo. Wong lomo niku ora didolim, mau nyalami templek 100.000 jaluk swarga. Terus ora didolim. Nah, wong medhit ampun mboten enten hak napa? Adam. Terus kula dadi kiai ini tak ilmoni, nak ketemu wong medhit itu ngringakno napa? Hisab. Nah, nak ketemu wong lomo nyalami templek 100 juta sampean bingung. Mbok go wayuh wong ora ikhlas. Mbok go bangun pondok kadang ra santri. Ditabung ning bank kok digugat ning akhirat. Bingung, supaya ketemu wong lomo iku bingung. Nah, alhamdulillah kata umat sing napa medhit. Niku syukuri mawon, syukuri. Terus memang jadi kiai itu udah latihan mengelola hati. Kalau niku pengagum kitab hikam. Kitab hikam itu kitab yang melihat sesuatu itu ya baik-baik saja. Masyhur ngendikane hikam, mata a'thaka asyhadaka birrah wa mata mana'aka asyhadaka napa qahrah. Ketika Allah memberi yang kamu minta, berarti Allah ingin memperkenalkan dirinya sebagai zat yang baik, al-barru, yang sangat apa? Baik. Ketika Allah kamu berdoa tidak mustajab, kamu harus bangga dengan Allah. Berarti zat yang kohar, yang keren, yang nggak mudah dirayu-rayu, diintervensi. Lho kula misalnya itu pangeran tiap donga disembadani kula ya isin ya. Kok ya kok pangeran kena diatur. Lho niku musibah, lho misalnya sing elek-elek yo bojo ayu keturutan. Niku bagi keluargane kan musibah. Wong lanang elek melarat, ndonga yo ayu anak wong sugih keturutan. Musibah gak bagi kelompok yang lain ini? Musibah. Tapi baru kayak gak mandi, niki hak-hak orang cantik niku terlaksana. Maksudnya orang untuk wong elek sing melarat niki, mergo baru kayak mboten apa? Mboten mandi. Kula riyen nek ana aras-arasen ya mangkel, tapi tak angen-angen nggih sae. Andaikan semua pakar nuklir niku semangat nggih rumus, itu dunia sudah rusak karena akan terumuskan hal-hal yang super dahsyat. Baru kayak ngantor maca koran, jagongan, ngerumpi, akhirnya gak banyak penemuan. Akhirnya dunia ini tidak banyak kerusuhan dan kerusakan. Lho faktor genetik pakar gen itu nak ngotak-ngatik, sama ini iso di cloning. Baru kayak males akhirnya tidak banyak rumus tentang nopo cloning. Terus ketika Allah menghendaki sesuatu yakinlah subhanaka ma khalaq napa rabbana ma khalaqta hadza napa batilan subhanak. Terus sesuatu yang dikehendaki Allah itu pasti baik-baik saja. Ini kalau mendesak menjelaskan ini karena sekarang orang itu mulai dikte Allah. Ribet, jadi pangeran mulai diwarai. Mulai diulang qul atu'allimuna wa napa bidinikum. Jadi kegagalan itu buatan dianggap hikmah tapi dianggap masalah. Riyen niku mboten para nabi niku ndonga, Nabi Musa niku ndonga. Niku kalimu wah niku disembadani ngenteni 40 tahun. Jadi nak Joko ndonga untuk bojo selawe ya kok payune piro? Ditambahi 40 mawon 65 nggih. Niku Nabi Musa ndonga. Ndonga niku sangka ndonga disembadani niku ngenteni pinten? 40 tahun. Jadi ngalahno Fir'aun ngenteni 40 tahun. Tarung kalah niku biasa riyen Nabi. يكون الحرب بيننا وبينه سجال. Kita kalau perang itu ya kadang menang, kadang kalah. وتلك الأيام نداولها napa? Dan itu dulu gak masalah. Ya sekarang ketika kita NU kuat harus menang. Lo jeeling dipeseni Mbah Mun تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا napa فسادا. Terus agama ini tidak untuk menang-menangan. Kula badhe cerita sing paling pokok niki jaga hati. Maksudnya jaga hati itu dawuh Rasulullah kalau kamu ingin ikut sunnah saya, kata Nabi, itu gampang. Kamu أن تصبح وتمسي وليس في قلبك غش على أحد فافعل وذلك من سنتي. Jadi anut Nabi itu gampil. Boten kedah serius-serius banget terus sholat tahajud 13 rakaat itu malah bingung malaikat. Wong tahajud kok 13, iku jenenge witir. Mulane malaikat ya debat. Nak ana wong tangi turu sholat 13 rakaat. Cara sampean dadi malaikat arani tahajud ta witir? Niku Imam Syafi'i ngate ngendikan ya هو tahajud. Salat بعد النوم jenenge tahajud. Ana ulama darani ya iku witir, piye jumlahe 13. Lah niku nek dibawa teng LBM NU ya ribet iki. Balik teng Indonesia atau muadzin atau Bilal niku pangerane diterang. Teng Indonesia ribet, pangeran diterang. Padahal pangeran nu يعلم السر napa? وأخفى. Itu kalau kita teraweh itu mesti Bilalnya. Kalau sini namanya apa? Yang muadzin, yang ngomong terus itu. Bilal. Itu kalau setelah teraweh kan witir tiga rakaat. Tapi dimulai dua rakaat. Karena dua ini ganep, itu kan nggak bisa dikatakan apa? Witir. Makanya pengumumannya itu صلوا سنة من الوتر. ركعتين. Ya rada aneh secara terkait. Ya Allah, ini sholat bagian dari witir, tapi pemanasannya dua rakaat. Jadi orang Indonesia itu padahal misalnya keliru lah, ya Allah wis sholat. Nah, paket itu paket apa? Witir. Tapi ini kan kasihan, malaikat sing nulis darani witir kok rong rakaat, darani ra witir, orangnya punya niat nambahin satu. Segi setengah-tengah redaksinya صلوا سنة من الوتر. Kamu nggak boleh mengatakan صلوا سنة الوتر, tidak boleh. Prakteknya hanya dua rakaat. Ini sebelum Ramadan sama tak warai. Ben. Ini dia ora ribet. Makanya terus perdebatan-perdebatan tentang fikih. Iku nak sholat witir carane piye? Apa langsung sangang rakaat, apa 11 rakaat, apa 13 rakaat? Niku ulama nak mun kadung ngotot ya muni pokoknya 11 paling apik. Tapi neng Sahih Muslim 13, iku sing loro iku ba'diyah isya. Ono sing mau kalah, kadung ngomong mau kalah. Sing enak sampean niku ora usah mikir. Gak mikir debat, pokoke witir ku ganjarane swarga, niku paling enak niku swarga. Wong nek ora bakat ulama niku ora penting debat iku witir tahajud. Pokoke walese witir iku mlebu, walese seneng HBU mlebu swarga. Walese seneng kiai mlebu swarga. Terus ukuran seneng piye iku ora roh. Tapi kalau minta lah dilatih lah. Kalau nyuwun alumni-alumni pondok mriki, jeng ben nak gadah umat, iku kabeh iku barokah. Umat sing lomo nggih barokah, sampean saged mentasarufkan uang itu untuk kepentingan agama. Sing medhit ya barokah, kanggo sampeyan ben gak kakean apa hisab. Mergo wong ngekek iku yo kaya tuku. Dadi nek ngekek 1 juta yo mosok Gus Baha tak salami templek 1 juta aku pun rokok di Barno. Mesti niate ngono yakin. Mulane kula niku yo kula nate salami templek tiyang nganti 50 juta. Aduh, kakean iki. Nak gak jodohno tak tampa, tidak jodohno moh aku lah. Engko mbok gugat ning akhirat tak ngono. Gak, Gus, ikhlas yo wis, nek ikhlas gelem aku. Orang seperti ini sebelum bun rokok gugat gak kira-kira? Enggak jawab ya. Men. Sampean ngekek duit aku 50 juta, terus bun rokok tak baru, sampean gugat gak kira? Apa gunanya tak salami templek 50 juta? Gak, ya kalau akhirnya membiarkan saya masuk neraka. Maksudnya sing sampean keben kan udah dadi kiai, tak warai ben ikhlas. Nah, orang sing salam templek ya alhamdulillah, mboten nggih alhamdulillah karena itu ngringakno napa hisab. Mun disyukuri mon so alhamdulillah على كل حال, alhamdulillah على كل حال. Kulo ki nate di kanca khusyuk, nak ketemu ngayu ora wani. Nak ketemu itu elek wani. Terus dia ngerasa wali. Nak ketemu wong elek kowe enak, Gus, gak dosa mergo gak sahabat. Aku iki lho cangkemmu ketemu wong elek dosane ngenyek, ngawur. Mergo tak takoki. Dia nak ketemu wong ayu dosane sahabat, nak wong elek dosane. Akhirnya dia cerita. Mosok kudu ambek wong tuane metu sahabat. Lho malah dosane luwih gedhe ngenyek wong iku. Jadi ketemu wong wedok iku ribet. Nak ayu dosane sahabat, nak elek dosane ngenyek. Ya kita cari solusinya istighfar itu. Tapi intinya kita harus belajar fikih itu detail. Ya napa belajar fikih itu napa? Ya, terus masuk malam niki kula beto kitab I'anatut Thalibin juz sekali, jadi kula sengaja bawa untuk memastikan bahwa acara-acara seperti ini mendoakan orang yang sudah meninggal niku sanate muttasil. Kulo ijek emut, kulo berkali-kali mengingatkan. Kecil kulo niku sering dijak ziarah teng mbah kulo Fatimah. Mriyen niku mbah kulo saking bapak niku seneng poso. Wal tirakat. Niku riyen niku alhamdulillah niku ngendikan niku, anak putuku wis rasah tirakat, tak tirakat. Jadi kulo niku asline ya kepengin tirakat, ibu dilarang, ya alhamdulillah. Ki kaya Habib Ahmad ini nak tirakat teman-teman terus kulo dirugi. Rugine ngeten, sampean tak critani, wong-wong soleh umpamane sing putune Kanjeng Nabi dijamin walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min syai. Jadi misalnya Ki Abdul Ghani kok mlebu swarga kelas A. Iki sing putu-putu sing amatir iki kados Mustofa Mustofa ngene iki. Niku misalnya swargane kelas C, niku diunggahno ning kelas A, senajan to ngamale pas-pasan. Mergo ngregani napa? Baik. Jadi kayak rugi asline tirakat itu, mergo tirakat kok paketnya melok. Baik. Mulane terus akeh putune wong alim do ora alim iku perkarane yo niku, sebab dadi dianggap barokah baik. Cuma baik iki wate piro? Nek Kanjeng Nabi karuan nganti turunane ila yaumil kiamah, mbahmu ketok turun 7 wis tuntas. Masalahnya kapasitas ini. Sehingga kalau akhirnya ketika pun dewasa, kalau nate khatam Quran pas badhe ngapalaken niku. Nah, yo tau poso kalau dikon poso yo poso, aku tau poso 40 dino. Jadi kalau yo tau tirakat. Gara-gara tua-tua dikandani bapak, wis ditirakati mbahmu, tapi putumu wis sing tirakat. Waduh, ribet. Tapi pun kula lampahi. Terus kula nggih nate pas khatam, nanti puasa 40 hari nyukuri khatam Quran. Niki kula cerita mawon. Terus kula masih imut ketika sering ziarah teng mbah. Iku mesti bapak ngendikan, wong sing ora apik mbek wong tuane zaman urip, ketika wong tuane kapundhut kok dadi apik, sering mendoakan itu, kutiba barron liwalidayhi, dia masih ditulis sekarang berstatus baik meskipun dulu kurang baik. Apalagi kalau yang dulu sudah baik sekarang tambah apa? Baik. Dulu itu saya membaca teks itu, nanti kalau bacakan di ini yang fotokopi yang saya bawa di kitab I'anah. Tapi sakwise kulo ngaji teng Mbah Maimun, terus sering ketemu para habaib, para ulama, kulo istifadah. Teori itu pasti benar. Saya ulang lagi, pasti benar. Karena orang yang zaman Nabi Muhammad SAW sugeng dan tidak iman, itu setelah Nabi wafat atau intaqala ila rofiqil a'la kok dia iman, imannya makbul atau mardud? Makbul. Artinya orang sespesial Nabi saja yang zaman sugeng ada orang tidak iman, setelah Nabi wafat orang ini iman, imannya kan diterima. Artinya mati itu tidak menghalangi kelangsungan amal ya. Misalnya dulu sampean wong tuane kurang baik, setelah meninggal baik, ini masih bisa merubah status Anda yang dulu aqun liwalidayka, menyakiti orang tua, bisa Anda berubah jadi barrun liwalidayka. Dan banyak di antara orang-orang yang menangi Nabi mboten iman nggih kathah. Mergo datanya urung lengkap. Coro ini. Mbah Mun tuh sering cerita ke kita, Ka'bul Ahbar itu menangi Kanjeng Nabi. Eh, dereng purun iman. Beda dengan Salman apa? Al Farisi. Karena Taurat yang dia baca. Al hadis tsani an Yasar bin Atha an Ka'bil Ahbar qala 'allamani abi Taurat illa sifra wahidan kana yakhtimuhu wa yudkhiluhu sunduk falamma mata abi fatahtuhu fa idzan fi nabiyyun yakhruju akhir zaman. Nah, data yang dia terima, mauliduhu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisyam. Ketika melihat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, ketika melihat muhayyahu, tampangnya Nabi, wajahnya Nabi, cara Jawa perawaannya Nabi itu, ini jelas Nabi. Maulidu di Makkah sudah benar, wa hijratuhu bil Madinah sudah benar. Tapi zaman Nabi Syam, Syam itu ya Syria, Lebanon itu belum dikuasai Islam. Sehingga menurut dia ini kurang satu, karena kurang wa sultanuhu Syam. Jika dia akhara islamahu, dia menunda Islamnya. Tapi sakwise Rasulullah intaqala ila rafiqil a'la atau wafat, dipimpin Abu Bakar, akhirnya dipimpin Umar, Fatah Syama. Umar ini Fatah Syam. Terus dia Islam. Karena sudah memenuhi kriteria pada akhirnya sultannya Nabi, basis Islam Nabi itu di Syam. Dan Islamnya diterima. Artinya kan ketika Nabi Sugeng kurang baik, tapi setelah Nabi wafat dia jadi mukmin dan itu juga mukminnya sah. Nah, kira-kira gitulah analogi sampean sama orang tuanya ketika hidup kurang baik, tapi ketika wafat baik, ini insya Allah merubah status Anda yang dari aqun liwalidayka menjadi barron liwalidayka. Nah, kalau sudah barron ya mungkin abarra wa ahsan. Kalau sudah baik ya tambah baik. Terus ini kula waos kersane angsal barokah kitab I'anatut Thalibin, ini karangane Sayyid Abi Bakar Syatho, Sahibul I'anah. Oh, kula waos gitu. Bismillahirrahmanirrahim. وروي أن الرجل لا يموت والداه وهو عاق لهما فيدعو الله لهما من بعدهما فيكتبه الله من البارين. فأفادت هذه الأخبار أن من زار قبر أبويه كان بارا لهما غير عاق ولا مضيع حقهما. Ini hadis favoritnya bapak kulo. Bapak kulo nu sering ngandani tonggo-tonggo. Tapi kulo riyen zaman bapak sugeng nakal, Pak Yai, dan bapak gak popo ditebus saiki. Ya, terus niki kesempatan, lah anak kuburane bapakmu hilang, lha iku sing ribet. Saking suwene ra diziarahi, patoke juga bakar jagung ribet. Kadang-kadang teng desa-desa niku patok-patok niku pun ilang. Riyen dienggo kayu jok enten LPG mawon, patok utuh niku riyen terus sering ilang. Wis baru kayak LPG udah boten napa ilang. Terus niki wonten cerita wali. Mun sampean rungokno mawon. Paham ya alhamdulillah, ora paham nggih alhamdulillah. Lho, kula nggih seneng duwe murid goblok ya seneng. Kula sering motivasi. Kula nu kanca santri Sarang. Niku mboten nate maca kitab Mu'in napa Alfiyah, macane Sulam Taubat. Tak takoki, "Kang, kowe ora tau maca kitab dhuwur-dhuwur?" "Mari nyanyi Mbah Mun, Gus, gak sopan." Jadi dekne goblok ku sengaja. Ora apik kiai ini pinter kok disaingi. Nah, kiai ini pinter ya kene goblok wae. Dadi tawadhu lah. Mulane sampean nak goblok tak anggap bocah napa? Tawadhu. Ora kepengen saingan ambek apa? Kiai ini. Dadi soalnya walhasil urip sing gampang ya lah. Nak goblok tawadhu mbek kiai ini. Gak kepengen saingan ambek napa? Kiai ini. Lah, nak pinter ya ben ora ngisin-ngisini kiai ini. Mulane kula niku diarani pinter nggih seneng. Ben Mbah Mun bangga duwe murid pinter. Darani goblok ya seneng, ben ora nyaingi Mbah Mun. Dadi tak anggap gampang kabeh. Islam nggih ngoten, sampean digedhingi wong ya barokah. Nglebur dosa. Disenengi ya barokah, didongakno. Asline Islam tuh penak. Pokoke angger Islam kuwi ولا بشرى بسعد مستمر ليس napa dan حيث أعطينا عطاء جمع الفخر المؤبد. Jadi kita ini diberi resep Rasulullah yang luar biasa. Kowe digedhingi wong yo ganjaran, wong lebur dosa. Disenengi yo ganjaran, didongakno. Kurang apanya? Harmonis mbek bojo ya seneng, jenenge harmonis. Nah, lagi tukaran يسقط النفقة. Tukaran itu ora wajib nafakoi. Mana kita kepengen medit tukaran terus. Mereka nak nusyuz iku يسقط النفقة. Penak betul. Jadi kena rasa nafakoi bojomu picu supaya nusyuz. Nah, engko nek wis rewel pure gugur nafkah. Cuma kok ya ora entuk jatah. Pokoke kula kepengine iku wis pokoke Islam iku enak ngono. Channel YouTube Cumairo ABL Love. Terus kula niku kepengin pokoke Islam iku wis ya pokoke sing nyaman. Pokoke anane Islam ku seneng. Loro ya seneng, lebur dosa. Sing kok sehat ya seneng, manfaat. Wis pokoke asik. Salat kok ngarep ya apik saf awal, kok guri anggepe tawaduk. Lho, riyen wonten wali niku dadi wali mergo salat kok guri. Sing wali saf awal gak terima. Lho, kok salat kok guri kok dadi wali koyo aku. Sing saf awal gak terima. Jadi sing guri keros bebek dadi wali kok guri. Jadi إني لأستحيي من الله, aku isin mbek Pangeran. Wong sak aku kok wani madhep Pangeran kok ngarep. Jadi gak pede nih rumangsa ora sampean kan krono males, ora krono. Jadi waline ku mergo salate kok guri. Kok isin ketemu Pangeran kok cek sok pareke wani kok ngarep. Tapi aja tiru, ini mau cerita. Mau sampean fatwa, dari Gus Pak salat kok guri ku sunat. Wah, jadi fitnah tok sampean. Tapi gak apa-apa misalnya sampean ngono tenan ya ora apa, pancen wis kaslan, tapi mau cerita. Jadi nyaingi wali taat itu ya gampang. Kalau nanti mau tentang karangan kitab Habaib, ada wali yang tahajud terus, ibadah terus. Ya saingannya wali sing turu, ditakoki. "Gusti, saya ini tidak terima, kenapa saingannya wali yang tidur?" Jawabnya Pangeran unik. "Kowe sholat terus, ube aku iku oleh wedi tenanan. Sawangane aku iku piye?" Ini dawuh Allah. Nah, iku berhubung anggap aku apikan terus ditinggal turu. أمن مكري فنام. Dia itu nganggap saya ini tidak akan pernah apa-apa. Maksudnya selalu baik-baik saja. Berhubung Pangerane apikan turu terus sih iso dadi wali. Terus dadi wali ora kudu sing serius. Niku urusane wali-wali napa? Serius. Sampeyan ndak usah ngono. Biasa wae. Bengak-bengok sih ngeten iki biasa. Misuh itu pertama dosa, nek suwe dadi bahasa iku ya biasa. Kayak wong belah, wong Surabayanan ketemu kan ya urip takon. Iku nak ning Jogja Solo kriminal, ning Surabaya mboten kok. Ngajak bojone. "Lho, ora mbok ijol lho." Wah, iku nang Solo wah kriminal besar takon. Nak nang kene biasa. Pertama misuh iku haram, nek dadi adat ya ribet. Mulane kiai-kiai nak maknani ويلك ويحك ku bingung. Dimaknani misuh iku kadang didhawuhno wong saleh. Dimaknani matur nuwun, wae kok maknani matur nuwun. Banyak riwayat-riwayat orang soleh itu ngendikan mbek muridnya wae lak wae. Lah, kiai maknani bingung, dimaknani misuh iki sing ngendikan wong soleh. Dimaknani matur nuwun, wae kok maknane. Ya sudah, itu kalimat-kalimat yang dulu agak masalah, lama-lama itu jadi adat. Ya sekarang usah ngaji ngono keduwuran, ini mau cerita mawon. Ngene ngaji santai-santai ngono, ini orang ngaji ra jelas. Wong kula ya diundang, ya ditelepon, dibajak ngoten mawon. Tapi barang apik itu ya sampai wae. Cek bajakan, cek asli, angger barang apik ya tetep apik, ya tetep baik. Dados kula suwun, kula wingi disuwun ngaos teng keluarga Pacul Guwang, teng Hajen, kula mulang usul fikih. Kula niku pengagum usul fikih. Karena dulu Mbah Zubair, abahipun Mbah Mun, pengagum usul fikih. Usul fikih itu satu ilmu yang menjadikan umat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam niku umat sing marhumah, sing mubarokah. Mergi mungkin nak semua kita pakai usul fikih, termasuk para malaikat. Niku sampai nak turu iku ora darani هذا ترك التهجد وهذا ترك الوتر وهذا ترك قراءة القرآن وهذا ترك قيام الليل. Itu memang fakta, setiap orang tidur pasti meninggalkan qiyamul lail, meninggalkan tahajud, meninggalkan witir. Tapi yakinlah, ketika Anda tidur juga هذا ترك المعاصي، وهذا ترك dugem، وهذا ترك delok dangdut، وهذا ترك الغيبة، وهذا ترك كذا، وكذا. Maka kita harus membaca Quran secara sempurna. ومن آياته منامكم بالليل والنهار. Manam itu spesial karena di situ ada ترك المعاصي. Tapi kalau kita tidak ngaji usul fikih, ya bawaannya hasud mbek suudzon. Turah turu iki kebo ta santri. Lha iku nak sing turu alim, iki ngawur iki ترك المعاصي. Dan nak kowe goblok ya ngono lho, ilmu kok ono afate. آفة العلم jare kitab Ihya. Berhubung aku ora ilmu, ya ora duwe آفة العلم. Meskipun duwe آفة الجهل. Tapi kan gak duwe آفة العلم. Mana ono kiai mau coba ulama su, kiai ini nangis, santrine tenang ae. Iku sing ulama iku. Iku aku ora ulama, dadi santai. Wah, ulama su dikritik nek Ihya, santrine santai. Wong aku ora ulama. Kula suwun wae jenengan sing syukur ya, nanti umat medit, alhamdulillah, karena ngringakno napa? Hisab. Kula niku bangun pondok iku rapati iso ngakhiri. Yo gara-gara kakean wong lomo. Artinya nak Gus ini arto nggih bangun pondok. Tak nggo pribadi ra mungkin. Ya nggo wayo ya masalah. Untung kalau di pekerjaan kata, kalau gak ada royalti teng kampus ya, karena saya punya buku. Itu saja rezeki saya yang minta biadi. Ini ora fleksibel kalau nganggo. Nah, rezeki-rezeki ngoten kan ribet, auditnya berat. Mulane Mbah Mun nggih bangun pondok terus, jare Mbah Mun dawuhe nggih ngoten. Nung titip nggo bangun pondok ape lahiran yo ora iso, wong titipe nggo pondok. Nah, kadang-kadang kiai kepingin wong salam sampai 50 juta itu gue pribadi ben iso polah sithik. Tapi rata-rata wong lomo iku nakalan, nak 100.000 pribadi, anggere wis 50 juta munggah iku nggo pondok. Padahal karepe kiai itu gak ngono. Mulane para wong sing lomo mbok yo mikir lah, kiai juga banyak kebutuhan. Riyen zaman Nabi mboten, angger sahabat nggak matur Nabi اصنع ما بدا لك. Saniki mboten purun, di atas 50 juta nggih. Malah kadang saking medite, ya butuh nopo keramik, ditekakno keramik. Kiai ini rantok fi kok toko bangunan. Kerupuk keramik. Jadi saya ribet-ribet. Nah, sama nak pengen seneng niru kula nggih wau. Wong medhit itu hikmahnya gede. Hikmah kanggo kita karena meringankan hisab. Dikai tiyang hisabe berat gitu. Kula bayangno sing salam templek kula 10 juta. Suatu saat kok mlebu neraka kula barno, mesti protes. Lah iya Gus, Gus tau salami templek 10 juta kok aku mlebu neraka apa barno. Padahal kula ape nulung ya dikecemplung piyambak. Ribet kan. Ribet-ribet. Maksudnya kula kepengen santri-santri terdidik lah, ora usah dadi kiai gremeng. Wong kene medhit kabeh. Wong kene gak peduli kiai, enggak peduli itu bagus karena ringan apa? Hisab. Pokoknya kula suwun. Jadi hidup itu nikmati. Mane wali-wali riyen juga rileks, dia santai karena memang koyok dawuh kitab Hikam إلهي كيف لا تحسن أحوالي وبك قامت. Gusti, apapun yang terjadi pada saya itu semuanya baik. Piye-piye niku kabeh kersane jenengan. Mane jenengan misalnya jadi wong lanang dimarahi bojo terus itu bagus. Orang kayak sampean bisa amal apa ketika rukun? Ketika harmonis iso tandulakno ning mall? Nggak bisa. Nyenengno tuku Ferrari nggak bisa. Satu-satunya ganjaran sampean itu ujar-ujari sabar wis iku. Itu cara kamu jadi wali. Channel YouTube Cumairo ABL Love Gus Baha. Lewat jalur sabar diomeli bojo. Ya iku wae. Gawe تقرب إلى الله. Jadi macane وصابروا وصابروا إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Nah, sama anak rukun, itu untuk menjadi ibadah harus sodaqoh, harus servis. Kamu bisa apa? Ya, itu agama Islam. Agama Islam itu agama yang semuanya nggak dianggap problem. Coba kalau kamu hidup di Korea Utara, masyhur itu kalau orang sudah jadi problem negara ditembak, dihabisin. Orang punya penyakit menular dihabisin. Kita barokahnya Islam yang sehat ngrumat sing loro di keyakinan tuh kafaratut dzunub. Yang rumat di keyakinan ngono iku ibadah. Jadi هذا الدين جاء بالسرور وبالمخرج. Agama ini semuanya itu solusi. Mati kayak ngoten ki, nak kula masuk ki enom ora wedi mati. Mati itu menurut Nabi itu enak. اللهم اجعل الحياة زيادة لي في كل خير. Nak urip sanggup bae potensi nambah kebaikan. والموت راحة لي من كل شر. Apapun baiknya kita sekarang itu masih berpotensi nanti tidak baik. Kalau sampean ingin mesti nggak bisa berbuat jahat lagi, caranya apa? Mati. Jadi mati itu akhir dari segala keburukan. Jadi kenapa mati? Alhamdulillah, Gusti, menika pun bener sakit polah, Gusti, pun mati. Jadi nanti kematian Anda adalah راحتك من كل شر ومن كل maksiat. Tapi حياتك adalah زيادة في كل khair. Jadi Islam itu melihat melihat sesuatu itu gampang. Jadi sudah, kalau وتوفني ما كانت الوفاة خيرا لي. Ya sudah, kalau ya sudah, pokoknya ini أحيني ما كانت الحياة خيرا لي وتوفني ما كانت الوفاة خيرا. Tapi kita ini karena marahi Pangeran itu semari ribet. Gusti, ampun mati riyen, Gusti. Kula dereng nate mapan, dereng nate sugih kok mati. Rugi kula, Gusti. Lho, kowe ning donya iku ora apa, ora melok di donya kok melok. Ini cara bapak kula nak didik kula. Wong mikir donya goblok-gobloke wong. Ora melok duwe kok dipikir. Itu bapak nak nyontohno gini, dulu mobil mewah itu BMW. Ada orang punya mobil mewah BMW. Iku pajeke piro, terus nak bane rusak gentine piro, spione piro. Kowe ora melok duwe tapi melok mikir. Itu goblok apa ora? Goblok kan. Lah, donya ya padha, donya kuwi Pangeran, ora melok duwe kok mbok pikir. Wis ben. Mulane cara Hikam ya sudah ففوض الأمور إلى مدبرها, ya wis donya kayak ana sing duwe, rupa-rupane Allah Taala. Wong sampean ora melok duwe kok mikir, tunggale sampean ditongko di Alphard. Wah, 1,2 miliar, pajeke 12 juta. Nak spione rusak regane 4 juta. Iku piye carane? Ora melok duwe kok mikir. Niku goblok kok pinter? Goblok. Lah, sampean mikir dunya wis kira-kira kok, ora melok duwe kok mbok pikir. Nah, mulane Islam mengajarkan tawakal. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير وأفوض أمري. Kulo kadang nggih terjebak mbek didikane sampean, kadang kepengin mikir dunya. Kulo kan termasuk kerja teng kampus, kadang ngono rapat para pakar. Kulo rapat iso mikir, macam kulo kiai, maksudnya iku yo mergo jadi beda ya, nubuah dengan kecerdasan itu beda. Ini yang terakhir kalau cerita sambil ngenang Syekhina Kiai Haji Maimun Zubair. Mbah Mun nate cerita. Salman Al Farisi ku yo hebat. Jenenge di ide Khandaq ku hebat. Kita tahu ketika perang Ahzab niku Nabi dikepung كفار قريش, مشركو مكة ونصارى نجران ويهود خيبر. Jadi ada حزب من مشركي مكة وحزب من نصارى napa? نجران وحزب من يهود قريظة وبني النضير. Mulane diarani perang napa? Ahzab. Jadi di Quran ndak perang perang Khandaq, tapi perang napa? Ahzab. Secara teori Nabi mesti kalah karena dikepung. Nah, karena mesti kalah itu Nabi rembukan. Sahabat tidak ada yang usul kecuali Salman Al Farisi. Terus beliau ngendikan, di daerah kita, maksudnya Persia, kalau perang tidak imbang itu bikin khandaq. Ukurannya kuda terbaik tidak bisa menculot. Bikinlah khandaq. Sekarang masyhur itu ada khandaq ya, di Medina. Nabi ini nggih mental mawon, nggih santai mawon, nggih setuju. Nabi itu legowo, ada ide cerdas cemerlang ya. Setuju. نعم ما رأيت, itu pendapat yang bagus sekali. Nabi santai setuju. Tapi Nabi makomnya itu sudah nubuah. Dan itu lama entah berapa kadarnya pun tetap punya العلماء ورثة الأنبياء. Nabi santai. Nah, ternyata betul, Khandaq itu hanya bisa menahan musuh, tapi kata orang-orang kafir, ya, wah, pokoknya nanti pasti kelaparan. Betul, orang Islam sudah mulai kelaparan, masyhur kan? Sampai jadi mujizatnya Nabi ketika dahar di Jabir bin Abdullah, satu kambing kecil cukup untuk makani pasukan nopo, perang nopo, Khandaq atau perang Ahzab. Yang paling saya kenang dari dhawuhe Mbah Mun itu begini, saya masih ingat dulu, kalimatnya seperti ini, tidak saya tambahi, tidak saya kurangi. Tapi Pangeran gak terima. Nak nabine kalah cerdas sampai sahabat. Aku masih ingat kalimat itu. Pangeran gak terima. Nak nabine kalah cerdas sampai sahabat. Jadi Khandaq itu hanya bisa menahan musuh, tapi tidak bisa mengalahkan musuh. Karena Nabi ini مفوض إلى الله, Nabi tawakal sama Allah, فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها. Akhirnya Allah yang turun tangan. Ono ليلة باردة، ليلة مظلمة. Ada ريحا باردة, ريحا عاصفا, yang semuanya meluluh lantakan orang kafir. Sampai Abu Sufyan memutuskan pulang. Saya ini semua sejarah sepakat. Abu Sufyan CS pulang itu karena Khandaq apa karena ريحا? Artinya gini, tafwid itu makomnya di atas ikhtiar. Tapi Tapi Nabi legowo meskipun makom beliau nubuwah tauhid yang ngregani pendapat sing syariat. Nah, nek sama iso ngono iku eksistensi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku eksistensi sing napa wali ahlil kauni unsun wa sururun qad tajaddad. Jadi semua ajaran Nabi itu membawa unsun-unsun itu kesenangan yang asik. Ki Jawa nak manani aring-aring itu asik. Wa sururun qad tajaddad. Ya seneng. Kok sampean ngaji kula seneng ketemu kiai, kula ora seneng, ya sampean nganggur ya seneng wis. Wis pokoke asik kok. Sing ribet nak kiai ketemu rondo ayu kula sering ribet. Mergo rondone ndelok wajah kiai ibadah, kiai ini ndelok maksiat iku ribet. Kula nu sering ditamu ayu-ayu yo ribet. Ribete wae kono ndelok kita iku ibadah. Kene ndelok iku. Muga disepuro Pangeran. Tapi kalau cerita, soalnya kula kepengen orang Islam itu seneng. Sepundi mawon agama ini kompetitornya banyak. Wong nganti maksiat itu mergo golek seneng. Kalau kita mengawal toat dengan tidak seneng, saya khawatir daya tarik toat itu hilang. Ya wong nganti maksiat mergo golek nopo? Seneng. Makanya kita harus usahakan toat itu seneng. Makanya Nabi kalau nyebut sholat itu rohah. Arihna ya Bilal, arihna ya Bilal. Bilal, ayo nang sholat, aku ben ndang seneng. Wa qurratu aini sholat. Jadi ibadah itu harus latih rileks, latih seneng. Supaya ini jadi pesaing maksiat yang lebih baik. Kalau ibadah ini problem, nanti orang nyari kesenangannya pakai solusi maksiat. Makanya ibadah itu harus ala bi dzikrillah tatmainnul qulub. Istighfar ya seneng. Wis ra disepuro lah kok istighfar wis seneng. Meskipun entuk kabar ra disepuro, tapi kan seneng. Karena sudah abdiyah wal ubudiyah, sudah ngerasa kawulane Allah tenan minta ampun. Ojo kok bar istighfar disepuro ta ora. Nak ora aku ora rugi. Memangnya Pangeran kancamu dagang ana untung rugi. Ya udah usah begitu. Memang seharusnya hamba yang dosa itu istighfar. Soal ditompo boten wilayah Allah Ta'ala dan kita husnudzon Allah Ghafurur Rahim. Niki ngaji kula sampean ngandel nggih monggo, boten ya ngawur tenan, maksudnya iku diwacana kitab dirang ngandel. Tapi kalau suwun, apa yang saya bawa ini tentang kitab I'anatut Talibin, kalau baca, kalau bawa supaya jenengan yakin, hakul yakin, yang ditradisikan Kiai Masduki, Kiai Miftahul Ahyar, dan tokoh-tokoh NU, ziarah wong tua itu tidak main-main. Itu supaya mengkafaroi yang jangan-jangan ketika beliau hidup kita kurang baik. Yang bisa merubah status itu hanya apa? Kita ziarah ke beliau beli. Karena hadisnya tadi, siapa yang zaman hidup aqqan liwalidaihi, ketika setelah beliau-beliau wafat kita ziarah, itu nanti status itu diganti apa? Barron liwalidaihi. Nggih ngoten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.